Wis cetha ngeglo tanpa warana lamun to Kanjeng Rama kuwi kagungan putra sing cacahe 3 sing didelikake nganti ripalungguhan iki aku durung weruh papan dununge. Ya kuwi ingkang jeneng Kakrasana Narayana kelawan si Bratajaya. Anggonku nganakake adu jago tak arah tak ajak supaya bocah 3 kuwi mau metu saka papan pandelikan. Mula sajroning adu jago rame kang kagelar Bintang Samudra kowe ngubengono alun-alun. Kowe ngubengono alun-alun janji ketemu kelawan wong lanang sing pakulitane bule. Ora usah kok takoni tugelen kulune. Menika sinten Kanjeng? Putra pambayun Kanjeng Rama Basudewa jenenge Kakrasana. Yen bocah kuwi isih urip tan murunga bakal gagalake anggenku dadi ratu ning Mandura. Mudeng kowe. Inggih ngestakaken dawuh. Kowe mlaku ngidul ning alun-alun kok petuk karo wong lanang sing pakulitane ireng cemani. Ora sah ndok takoni tugelen kulune. Menika sinten? Kuwi putra angka 2 ya kuwi Narayana kudu ndok pateni. Mun inggih ngestakaken dawuh. Kowe mak klithih mlaku ngalor kok ketemu karo wong wedok manis pakulitane ireng, aja kok takoni tugel gulune. Aja. Aja no. Aja kuwi gegantilane atiku. Kuwi mutiarane uripku si Bratajaya. Piye carane mendah kaya apa marme lamun tak aku besok dadi ratu sumanding lawan mustikaning jantungku ya kuwi si Bratajaya. Dados menawi mangke kula pinanggih kalian Bratajaya badhe kula gendong kula aturaken dumateng paduka lak nggih kersa. Giniya to. Yen tak rasake lakon negara Mandura iki kok saya ora cetha. Sing dadi panguwasa mengumbar murka tanpa gagas rekasane para kawula. Anggone dan jabatan milik kelungguhan tanpa mikir kawulane sing dadi korban. Kahanan saya jomplang sing sugih saya ndedel sugihe sing mlarat saya keserakat uripe. Ketoke urip ana jaman merdika ning nyatane kawula tetep rekoso. Yen ngono iki pancen jaman rusak-rusakan. Aku bakal golek dalan dhewe. Golek cara dhewe kangge nulungi wong cilik. Sawangan iki aku dudu Narayana. Aku dudu Narayana nanging Branda Suragentiri sing bakal njarah bandane wong serakat.
angkruk sumbar Bendo getar bumi gunjing kumalut guntara ketok Pemokang joloni di baladala kabar pisan ora nduga ngono anggonku sak wadyabala para pejabat Kadipaten Sengkapura omahku ana ing alas Wulusan ketemu wong Malang kadak dedeke ora sepira sapa lek nomripatmu jaringan gobokmu iki sing nguwasani alas Wulusan kene jenengku Brandal Suragentiri tegese kowe begal dasar para nyata kula kang mangkono kowe para pejabating negara kowe para sugih sing ora gagas nasibe wong cilik tembunge begal bondo apa nyawa yen abot bondo nglayang nyawamu yen pancen abot nyawa bandamu gonrene ora bakal kanggo Brandal Suragentiri pribadi ini bakal tak aturake marang wong cilik sing keserakat uripe tembungmu ngayawar kowe nyegat wadyabala Sengkapura padha karo nyidam terbelo janji ora mingkat takon dosa ing kene dalan pasimu
Pandha Panyala. Kagyat risang kapirangmu Renangko kinempit kempit Dosang reknaning kawono Sakuse prajurit saka Sangkapura ndak rayah kang dadi anggon-anggone lah kok iki ana pendhita sepuh kanthi ateteken tur tekene Sumarot mawa Tejo panjenenganmu ki sapa penemban Wong ilahing awik namastu namasidhan kisana ditepungake wayaku pendhita kliyang kabur kanginan kandang langit kemul mega dene jeneng sira dangu klawan peparapku Resi Padmanaba Resi Padmanaba ya dasar para nyata mengko dhisik ing atase panjenenganmu piyai sepuh lumaku kanthi nggawa teken sing apike kaya ngono ketitik ukire lek alus le memet kaya mengkono tur kayune mawa Tejo kuwi kayu apa akeh sing ngarani lamun to iki teken iki dumadi saka kayu cendana wangi yen ngono larang regane perkara larang lan ora kuwi gumantung sapa sing ngregani tak jaluk aja yen iki nduk jupuk aku ora bisa ngadeg ora peduli tak jaluk aja tak jaluk Ing langit kelap-kelap katon lir gencanging alis risang mawe kandrung sabarang kadul ukir moyak mayik penemban Padmanaba sing gedhe pangarepuramu yektine ora ana ceceking rasaku bakal miloro klawan kowe nanging sing tak jaluk ya mung tekenmu iki teken iki bakal tak del bakal ndak dadekake dhuwit mengko asile bakal tak wenehke para kawula sing keserakat uripe penemban mula aku njaluk ngapura iya Gus iya yektine Wruhanana Narayana utawa Gentiri yen kowe bakal golek bondo sing akeh kowe tak tudohi sawangen wit aren sing ana mburiku iki wohe kang Sumarot kae dumadi saka mutiara sing larang regane gage jupuken mutiara kae nanging tekenku tak jaluk Cah Bagus
Kosik penemban kosik. Rumangsa bingung kang dadi rasaku sebab kowe kok luwih tresnani teken ingkang mung dumadi saka kayu tinimbang mutiara kang sumorot tur larang regane. Kowe iki jane wong piye? Narayana, yen saka petungku wong urip kuwi sing wigati ora kok njur numpuk bondo sing akeh, nanging menungsa kuwi luwih butuh teken minangka panuntun lakuning urip tumuju marang jiwa kang luhur. Yen manungsa uripe mung mangiran klawan donya lirwa marang teteken tan wurunga bakal muspra tanpa guna, uripe bakale tanpa pedah. Nanging anggenku dadi begal iki ora mikolehake awakku dhewe, tegese bondo sing tak jarak ora tak pek dhewe nanging tak wenehake para kawula. Wis dadi kodrating Gusti. Ing donya iki anane mung loro, ya kuwi bungah klawan susah, padang peteng, nista utama, sugih lan miskin. Kuwi wis dadi lakon-lakoning urip, nggih. Nanging apa Narayana kleru? Yen batinku jerit, atiku karantan weruh para kawula sing nemahi panandhang. Aku iki menungsa sing duwe rasa pangrasa, apa aku luput yen nulungi karo wong sing lagi rekoso? Jiwamu luhur, batinmu tulus. Nanging wong urip kuwi sing wigati sejatine golek tentrem. Lan durung karuwan tentrem kuwi dumunung ana bondo donya lan kesugihan miwah derajat pangkat. Ya mung nganggo dalan iki anggonku bakal njejekake adil ingkang ana ing negara Mandura supaya para kawula ora kebangetan anggene keserakan. Ana donya iki tangeh lan lamun kowe bakal bisa entuk adil. Merga ya mung Gusti ingkang sipate maha adil. Neng donya iki mung dadi dalan menungsa tumuju marang Gusti. Mula anane mung ujian lan pendadaran. Dene pengadilan sing nyata kuwi lamun ta menungsa wis seba ana ngarsane Pangeran. Ing kono kabeh bakal weruh lan ngunduh ing pakarti ingkang ditindakake nalikane urip. Ya kuwi pengadilan sing nyata ingkang sinebut adil kang sejati. Kosik penemban. Dadi ning donya iki nganti kapan wae sing jenenge adil ora bakal bisa mawujud. Raden, aja bingung rasamu. Neng donya iki kang sinebut adil kuwi kudu digayuh kanthi sakuwating tenaga. Nanging ing jaman saiki adil isih kebuntel dening nepsune manungsa. Mula kala mangsane adil kang sejati kuwi ora bisa jumedhul merga kabeh menungsa isih goleki adile dhewe-dhewe anut lawan mareme rasane dhewe-dhewe. Dene uripe menungsa sing bener kuwi golek tentreming ati lan semeleng pikir. Yen rasamu wis legawa, atine wis lila, ya ing kono adil kang sejati bakal kasarira dening menungsa kang tansah gegulang marang rasa panarima, Raden. Tan sembah miring ulum kapura isang merbeng rat satananging pamuji mrih ayu lan basuki
wiku penemban Padmanaba ngaturaken panuwun dene paduka sampun paring obor kepajar tumrap tenging manah kula Sang Resi. Samangke kula nyuwun dawuh jinejer dados satriya kados Narayana menapa ingkang kedah kula tindakaken penemban kula Narayana ingkang sinebut satriya iku darmane ora liya kejaba pemayu hayuning jagat. Sira darbi gegayuhan kepingin jejekake adil iku laku ingkang luhur lan becik. Nanging panggayuh ingkang becik ngono kudu diwiwiti liwat dalan sing apik. Anggonmu dadi brandal bega mung nuruti mungkaring nafsumu lan tetep gawe kapitunaning liyan. Narayana punjering kamurkan ing Mandura Yekti dumunung ana putra ratu Mandura pribadi ya kuwi Adipati Sengkapura si Kamsa Dewa. Purhanana uluk Purhanana yektine ulun iki Sang Hyang Suman ya Sang Hyang Wisnu ingkang kajibah matedhakake kanugrahan marang jeneng kita. Ulun bakal manitis sajiwa lan angganira dene wadhake Resi Padmanaba iki dumadi saka pusaka telu ya kuwi Cakra Baskara, Panah Kesawa lan Kembang Wijaya Kusuma. Cakra minangka pamunaing angkara murka, jemparing Kesawa mapan ana ing rikma lamungta sininggal lan kawatek. Jeneng kita bisa dadi brahala sak gunung. Nanging wujudmu ingkang gegirisi mau aja kanggo medeni wong liya, nanging dadi pangayomane wong akeh. Dene pusaka ingkang angka 3 kang sinebut Kembang Wijaya Kusuma. Kembang Wijaya Kusuma yekti dadi lantaran usadane wong kang nandhang lara. Wijaya Kusuma dadi srana usadane wong kang lara, besok bakale akeh wong sing njaluk tamba marang jeneng kita. Besok calone akeh wong kang bakal njaluk tamba klawan kita. Anggonmu tetulung lambarana rasa tresna, aja nganti wong lara bakal mertamba ora sida mung perkara ora duwe bondo. Mangsut narimeng kabu budine kang den tawani wenganing Tyasuka rila wenganing Tyasuka rila ana pangandikane Sang Padmanaba ingkang sejatine dewaning kabagyan Sang Hyang Wisnu. Mangkono sigra sadhakep saluku tunggal nutupi babahan Hawa Sanga. Jumlorot mijil saking anggane Sang Padmanaba amenggih Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang leyang sajiwa manitis pring Sang Narayana. Dene wadhake Sang Padmanaba ambyar dadi geni murut awujud pusaka 3 Cakra Baskara, Kembang Jaya Kusuma miwah jemparing Kyai Kesawa manunggal mring satriya tama Sang Narayana.
Kala narpa kresna tan tulus hanyapring Prasewara Jatna Wisunta kang munggah kaliying Prata Hanjrah ingkang puspitarum kasliring samirana mbre sekar kadung ngaskan danyo maweh raras tenaning driya Narayana nun inggih Kakang Mas Kakrasana bekti kula kunjuk Kakang Mas ya wis ndak tampa ora liwat pangestu ning wong tuwa mara kaki tampanana nun inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula Kakang Mas Kakang Narayana bekti katur ya Kang Bratajaya iya tak tampa wong ayu ora liwat pangestuku mara gage tampanana ndak tampa tanganku loro muga dadi jimat wis pirang-pirang sasi kowe ora kondur ning Widara Kandhang lunga ning diae to Kang sing jenenge Widara Kandhang lamun ta ora ana Kakang Narayana ki hawane panas kahanane sumuk
aku kerasan ana ing Widara Kandhang iki merga ana panjenenganmu. Yen panjenenganmu pijer lunga-lunga ora saba ngomah ngono kuwi atiku dadi ora tentrem. Kowe ngucap ngono ki apa ora kleru? Nyatane rina wengi ana ing Widara Kandhang nadyanto Narayana ora ana, kowe tansah diayomi kelawan Kakang Kakrasana. Sing diayomi iki sapa lan ling ayomi iki carane piye? Yen Kakang Narayana piyayine genah sabar, seneng nglipur karo rasane adine, seneng gedhekake kelawan batinku. Yen aku duwe karep, duwe niat apa wae mesti kowe sing nuruti. Yen Kakang Kakrasana lak ya padha wae to Yayi. Beda. Yen Kakang Kakrasana ki pendak biar ki mesti muring, pendak dina kuwi mesti nesu. Mongko aku nang Widara Kandhang iki lek nyambut gawe wiwit kentong subuh nganti srengenge nyambles bumi, ora ana lerene parandene sing dipaido karo Kakang Kakrasana dilok-lokke. Yen mung dipaido dilokke ora apa-apa. Dheweke kejem tembunge kasar, sok-sok misui aku barang. Kakang Kakrasana kuwi iya. Mula kang mangkono kowe aja lunga meneh. Kok sik to, anane Kakang Kakrasana ndukani kelawan kowe, nyeneni kelawan kowe, mergo men kowe dadi wong wadon sing pinter, dadi wong wadon sing utama, dadi wong wadon sing apik. Wong nyeneni ora tegese kok njur Kakang Kakrasana ki serik karo kowe babar pisan ora. Ning nata kelawan uripmu, nata karo uripku piye wong rasah ditata uripku ya wis tumata kanthi becik. Mergo yen perkara aku disengeni, aku dipisuhi karo Kakrasana, aku ora apa-apa. Ning bar kuwi mesti dheke mesti lara asam lambunge kumat tan wurunga sing ngrawat ya aku. Ngono kuwi lha aku sing ra seneng ngono kuwi. Lek misuh kek mesti pisanan pijuh ngono. Kok sik to aja dadi ngono kuwi. Wong wadon ora perlu nerokke ngono ora perlu ngono rok ya. Narayana, aja gugu tembunge wong wadon. Wong wadon mesti senengane wadul kaya ngono kuwi. Lah, sing cetha wae ngene. Tujune kok pon Kakang bisa ketemu kelawan kowe ana sak njabaning alas Wulusan Kakang Mas. Ya, Wulusan kene. Adimu si lara ireng kuwi duwe niat, duwe tekad, duwe gegayuhan sing babar pisan ora kena digandoli, ora kena digondeli. Kabar wis webar warta wis rata lamun to alun-alun negara Mandura bakal digelar anane adu jago menungso, dudu jago bopongan ning jago bombongan. Tegese jago saka kraton Kasepuhan Mandura bakal lumawan tanding kelawan jago saka Kanoman Kadipaten Sengkapura. Lah iki wong sak Widara Kandhang malah wong sak Mandura kabeh do geger kepengin nonton kaya apa ramene adu jago. Lho, yen arep nonton monggo, yen arep mirsani tontonan sing langka ngene monggo. Ning lak kudu nyawang, kudu mawas diri. Aku ki apa, aku ki sapa? Yen kaya Kakrasana Narayana Udawa barang kae nonton adu jago ki pantes mergo wong lanang. Yen si Bratajaya ngatasé wong wadon Klubya Kabutan Pinjung, yen nonton adu jago wong gelut kaya ngono kuwi apa kira-kira pantes? Dheweke tak kandhani malah mancasi, dheweke tak elekke parandene malah wani. Mula sing bisa mutusake ya mung kowe Narayana. Bocah wadon iki kepengin nonton adu jago kuwi lak ya saru, kuwi ra tinemu nalar. Menawi kula badhe matur menapa dipun keparengaken? Matura. Nuwun sewu. Rinten dalu Bratajaya menika lak mapanipun wonten ing pawon kemawon. Lupute umbah-umbah, masak isah-isah, setelika lan sak piturutipun. Mongko mung sepisan ji menika kepengin dolan dateng Kutagara, kepengin nonton ramene adu jago. Menawi kula lan Paduka mboten nglilani, menika mangke gesangipun dados lare ingkang kumprung. Wong wadon manggon ana desa ora ngerti pengalaman apa-apa, ora ngerti apa sing dadi lelakon sing gumelar ning jagat rame. Menika mangke mesake.
Mongko pangudang kula panggadang kula menjang menika si Bratajaya sampun ngantos dipun palakrama utawi dipun wengku dening satriya ingkang namung wong saudon saurupan nanging si pinalakrama dening satriya ingkang dados pepunjuling jagat pitatane para umat upamane garwanipun Bratajaya benjang menika ratu tegesipun Bratajaya calone dadi ibune wong sak negara yen dadi ibune wong sak negara kok njur kumprung ora ngerti apa-apa niki mangke bebarang mirang lho Kakang Mas Lenglenging driya mangu mangun kung kandwan rimang helena tanpa kanen yen tantu samengku sang Dyahutama yen pancen Kakang Kakrasana moh ngeterke aku ning alun-alun aku men diterke karo Kakang Narayana wae ora apa-apa ngatasi umurku wis 17 taun serius aku sregep nyambut gawe netepi kewajibane wong wadon mosok wis 17 taun aku rong taun numpak komedi putar kowe ora pas padha iso kesetrum niku iso kesetrum malah kecepet mboten ngoten niku kajenge to kajenge napa kemawon dipun panjangkanipun Bratajaya menika dipun pinangkani kemawon aku pengen numpak sepur mini barang iya engko sing mbayari aku ora apa-apa monggo bida yen nganti ana apa-apane Bratajaya ki wujude menjira kuwi wong ayu yen nganti dijarak wong lanang tan wurunga bakal geger ana ning kutha Garamandura bakal ana getih lereh-lereh banjir dodo jerone banjir getih nganti sak dodo kuwi jane getih apa kolam renang perkara njalaki wong wedok mosok nganti sak dodo jerone ora masuk akal ayo Kakang Narayana terno aku ning alun-alun Kakang Mas ngono mboten aku ngayomi Bratajaya nadan kaya ngopo lan piye aku tresno nggih monggo bisa
watek nyokong aluhur kasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abalara tukun takunan Ladalah Reca manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat Paman kabeh surati mantra paman Kawula nuwun wonten timbalan ing Ngajawang Adipati Sengkapura Tumenggung Bintang Samudra kawula nuwun wonten timbalan ing ngadhawuh Kanjeng Adipati kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake merga ana bab wigati ingkang bakal ndak babat sanggit rungsit reka daya sandi upaya wis tak tindake kanggo srana piye carane sing depani negara Mandura kudu tetep Baswara Kangsa piye pambudidayaku anggenku bakal ngendhik palenggane Kanjeng Rama Dewaji Prabu Basudewa sing gedhangkrang sila tumpang dadi Ratu Mandura ora ana liya kejaba Jaka Maruta aku wis ngadhep marak ana ngarsane Kanjeng Rama Mandura aku muntah nyuwun dianakake adu jago menungsa jago kraton Mandura lumawan tanding kelawan jago Kanoman Kadipaten Sengkapura paman surati mantra ingkang tak duding mongko dadi jago Kadipaten sampeyan langgih sampun siaga ing diri sawega ing gati to man oh inggih sampun wasmelang ing penggalihan nggih gesang kula sawetahipun badhe kula sramakaken kinarya ganjel ampeyan paduka Angger Adipati Baswara Kangsa jiwa raga kula pasrahaken kinarya kamukten paduka Angger Adipati sampeyan aja nganti kendho sampeyan aja nganti nglokro pati uripe mulya rekasane mati lan muktine Baswara Kangsa mangke wonten krida sampeyan utawa kaprawiran sampeyan anggene perang dadi jago nggih mangke sedaya wonten kula sepinten bangganipun jago saking kasepuhan bagus tumenggung Bintang Samudra wonten dawuh Kanjeng Adipati kejaba aku nganakake adu jago ki kanggo srana nglengser palenggane Rama Prabu Basudewa ana gegayuhan sing angka 2 wis cekonge glo tanpa warana lamun to Kanjeng Rama kuwi kagungan putra sing cacahe 3 sing didelikake nganti ripalungguhan iki aku durung weruh papan dununge ya kuwi ingkang jeneng Kakrasana Narayana kelawan si Bratajaya anggonku nganakake adu jago tak arah tak ajak supaya bocah 3 kuwi mau metu saka papan pandhelikan mula sajroning adu jago rame kang kagelar Bintang Samudra kowe ngubeng ana alun-alun kowe ngubeng ana alun-alun janji ketemu kelawan wong lanang sing pakulitane bule ora usah kok takoni tugelen kulune menika sinten Kanjeng putra pambayon Kanjeng Rama Basudewa jenenge Kakrasana yen bocah kuwi isih urip tan murunga bakal gagalake anggenku dadi ratu ning Mandura mudeng inggih ngestakaken dawuh kowe mlaku ngidul ning alun-alun kok petuk karo wong lanang sing pakulitane ireng cemani
ora sah ndok takoni tugelen kulune menika sinten kuwi putra angka loro ya kuwi Narayana kudu ndok pateni ngene nggih ngestakaken dawuh kowe mak klithih mlaku ngalor kok ketemu karo wong wedok manis pakulitane ireng aja kok takoni tugel gulune aja no aja kuwi gegantilaning atiku kuwi mutiaraning uripku si Bratajaya piye carane mendah kaya apa marme lamun tak aku besok dadi ratu sumanding lawan mustikaning jantungku ya kuwi si Bratajaya dados menawi mangke kula pinanggih kalian Bratajaya badhe kula gendong kula aturaken dumateng paduka lak nggih kersa giniya to kosek ta kosek iki opo Sesuk-esuk srengenge mletek saka jagat wetan sampeyan kudu wis siaga wonten Blabarwaja Paman Surati Mantra. Nadyan dibarengi barat riris ayo budal ning alun-alun.